Dak, Pak. Dan sing mirsani luar biasa. Perapatan jan luar biasa wengi iki. Lah nggih sore mah ketok sepi lho. Lah iya. Sampai keng jeding-jeding mingkeng lho. Iku mau sing mirsani. Jan sembah nuwun atensi antusias warga masyarakat Perapatan sakiwa tengene. Lah laras teng mriki niku lek kalih kesenian ngoten remene mboten jamak. Ngono ya. Nggih antaraning kesenian kalih agama niku sami makane. Iya. Muga-muga wau wonten sing bibar pengaosan terus tindak mriki. Iya. Berarti ya bluminaulahe nggih di napa niku diugemi Jawane nggih diugemi. Iya. Dadi ya piye ya nak. Nggih. Dadi ya kaya bersih desa, bersih dusun ngene iki. Nggih. Iki wujud adat tinggalane para leluhur. Laras. Dadi ngene iki aja mbok oleh-oleh nganggo cara agama. Nah, dadi antarane agama karo budaya ki beda. Ning kekarone kudu bisa mlaku bebarengan nut sinamadan daya dinayan, Mbak. Nah, ibarate kados ril sepur. Iya. Saling bernapa niku berdampingan. Pas lho, awake dhewe niku penak-penake urip teng Jawa lho, Mas. Tenan. Saestu ben taun nggih disedakoi. Iya. Warga masyarakate nadyanto Jawa niku dikai bencana kaya apa ning tetep kuat. Lho, kuat wong Jawa kok. Mula diarani Jawa, Jawa ki tegese ngerti kok. Ngerti, mangane niku. Dadi ana ngene dikawekani kaya nganggo mangkene. Nggih. Wis ta wong Jawa ki luar biasa. Ora ana kaya wong Jawa. Saestu kathik dahare barang ya aneh-aneh. Saniki dahare wong-wong niku wong peluru wae dingge dahar. Kok peluru dipangan? Bakso rudal. Oh iya. Bakso granat. Granat. Demit dipangan kok. Kok demit? Bakso beranak. Terus es pocong, es gendruwo. Ya. Wong Jawa iki gendul-gendul. Wis iki Purbawasisa tak pasrahke kowe, Bang. Pokoke nyantai wengi iki. Jenengan dalang. Kenapa to Pak Sajake? Ora, dadi wengi iki sing ngatur awakmu kan dapuke biasane kan dadi seorang MC. Dadi wengi iki digarap piye ben meriah panggung di warga masyarakat Perapatan kene. Damel meriah. Iya. Lah ngeten pun meriah sing mirsani nggih pun kathah. Wis to wengi iki pokoke dienggo gayeng, dienggo gumranggeng ana ing Perapatan kene. Aku wis ngiras-ngiras golek pasaran ning kene lho, Mbak. Niki pertama nggih perdana aku sowan rene. Alhamdulillah mugi-mugi dados langganan. Amin. Tenan, mboten rugi pokoke nanggap. Murah kena dicicil. Nah iya. Pun to mboten luar biasa. Jenengan mboten usah kuwatir. Cahya Nuswantara Ki Didik niki murah-murahe Pak napa dalang. Kenging dicicil Pak ping 3 pokoke. Kaya ngombe obat ya ping 3. Murah wong yo padha-padha kabupaten nggih to. Lan jenengan lho ini termasuk kebanggaan nggih. Kita harus berterima kasih bahwasanya pemerintah daerah terus wonten ing desa mriki tasih napa niku purun utawi kersa nimbali dalang lokal. Lho iki lho dalang lokal apike kaya ngene wong wis enek sing ngarani larang. Barang ngene berarti kan wis apik, Pak. Iya to? Nanggap dalang larang-larang paling sesuk ya padha ae ditinggali debok. Tinggali debok ya bakul tempe kemruyuk ning burine mesti ben esuk. Nggih, ngaturke tetembangan, Bang. Ngaturke tetembangan iki pinten riyen napa ohone niki dicekne? Ditawakke penonton. Iya. Lah penontonnya mesti ohone dhisik niku nggih. Nggih. Bapak Ibu. Loh, sing kene semangat sing tengah iki turu apa piye ta jane, Pak? Peh lampune ra ketok kok merem mesti. Coba yang sebelah sini. Saya bilang malam jenengan malam nggih. Malam. Lho contonan. Tengah sing kene iki. Urung. Penonton Pak Detriman. Malam. Loh, ana sing siang barang. Kok luwe barang iki piye ta padha? Kene wis lumayan kene. Malam. Oke. Piro nah iki. Malam. Sore. Pon niki melek kabeh, Pak. Melek kabeh umpami niki dicaosi niki riyen mriko Santi. Lagune jenengan mumpung wonten kanca-kanca kamera. Kamera jane arep mancing apa to kok?
kamera kaya wong mancing. Terima kasih kanca-kanca YouTuber padha wong iki. Matur nuwun. Kagem kanca-kanca YouTuber, kula mboten saged nyebutne setunggal mboko setunggal bakune Ki Didi Wibisono channel. Kalian Ikan Salindri Family. Pengen disebut Klintung ATM Kubi. Yo Santi. Ya. Nanjake waranggonanipun mengke bibar ngoten nanjake nduk niken. Yo, luwes Susanti Cahyo Nuswantara. Yo. Selamat malam Mas Bambang. Ya sehat ya nak. Alhamdulillah sehat. Bah aku nyawang Santi ngeklambi oren nujan mencorong cerah ngono iki. Berbinar-binar ceria wajahnya. Ceria wong jagone melu. Kapan ke ra melu ora ning lumpuk. Ya apa to Mas kan saiki wis gak LDR. Oke. Wah, perjuangan dan doa. Wah, lah iki sukses. Kenaan lho niki. Piye? Lan benjing iki tanggal pinten? Tanggal 1. Setunggal nggih to? Heeh. 2 3 4 5 6 kamangka jenengan main terus. Heeh. Kowe nunut kencan wae arep kowe. Ya apa to Mas kok cemburu? Arep kencane dadak ngenteni tanggapan sik kowe. Nah. Sing penting kan ger sama ayang. Ger sama ayang apa kowe urung ngrasakne nduk anak loro bosok kowe. Kowe saiki jek sayang-sayangan telek rasa coklat kowe anak loro alah-alah nempur sing mau pikir. Pengen roh aku. Amane kok. Lah. Ki lho contonen Napa? Anak loro mes kan kabeh iki lho. Lha berarti sampean sing kebangetan Mas. Lha nyapa? Polahmu lho gek piye to? Manten anyar apa enake ra. Ngawur. Ya, iki sewanono prapatan. Nggih. Nggih kan Mas. Aturno tetembangan mumpung wargane padha wungon, padha mirsani Cahyo Nuswantara. Nah, cocok. Sik. Lho. TKI burine Pak De. Iki alamat ya bener ya. Nek prapatan kudune ning prapatan. Iki dusune jenenge prapatan Pak De. Peh, kudu lengkap Mas. Dusun prapatan. Dusun prapatan. Musuh wong Uhud tupak jangil kan. Moh kaceo sithik moh. Ya, lagu karyaku ya Bang. Lagu karya jenengan judulipun Gurit Katresnan. Gurita Katresnan. Gurit Katresnan. Puisi cinta. Lah nyanyi lek menghayati delon. Nyawang kae jagone kae. Za. Dingira nek sing disawang Pak Triman. Ya ndledek suarane. Ya, jono to Mas. Lah Gurit Katresnan Cahyo Nuswantara Erko Audio. Lah. Sumangga. Spesial Bu Kasun Guningsih Pak Sumijan menika lelagon karya cipta kula piyambak Gurit Katresnan.
Ya, Jos. Lagu iki wis tekan Kalimantan. Iya, Mas. Telek wis entek. Yo bene to Mas ciri khas iki ngono. Ciri khas kudune dipasne karo musike to ora kok. Iki glegekan mendem kok glegekan enggak. Sampeyan ki kok jan sentimen Mas aku. Aku ki gumun. Nyapa? Wong sing mbok nyanyekne mbok apik-apik ya to. Iya. Mbok gandrung ya terima dhek karo nyuling. Pak, Piye? Santi kan nyawangi teng Kris. Nggih to. Mau wesran lah kok Kris karo nyuling. Mas, masa rupane ngono. Alah syutingen ra ngandel. Wong kowe gandrung. Wajah iki gembira, Pak. Mbok karo Kris nyuling. Mas, ora ngono lho. Duh alah, tenan mbok cekek glegek aku loro dhewe. Mau elek-elek mesti. Lah ora lek piye Patra wis ngono kuwi rupane kok. Mbok kon Mas, apa? sing wis ya wis ngono lho. Lho, iki perkarane apa iki? Sing wis ya wis. Wis yo wis to. Yang biyen nih peh ra tak tampa ya aja ngono. Lambe godir. Lah sing dek Iya toh, kapanke Mbak? muni kangen sapa to, Mas? Kowe mbiyen tau seneng karo Santi to? Balah Pak, mbok cekek glegek to. Saiki. Tapi mboten wong gadah kakung kula nggih melu seneng. Iya, saiki awakmu wis bojo dhewe. Nah, kula nggih pun duwe bojo ning Alah. lho wedokane asine wedokane. Dek kapan kae Kowe sampe iso tak jondare kangen wong padu. Lah piye? Kowe Lho, aja- WA-ne isik-isik lho Mas, cek Eh? isik-isik lho. Ayo nyanyi terus, nyanyi terus. Ayo, Apa kok gak oleh? nyanyi terus. Oh nyanyi terus. Lambe godir yuk. Kowe Kris nyapa to Kris ora aku karo kowe kanca Kris. Dadi aku karo kowe apa nek balung rine kan Lah ora ning to, Kris. omah kae fotone Santi kok mbok ambungi nyapa? Alah, genah. Makmu kali. Ibu dadi saksi lho Mas, ibu dadi saksi. Kae genah fotone nom-nomane gendane bapak mosok lahu. Lah, wah bosok mbok iki bawur nyawang Santi. Meneng, lek tak rodap tenan. Meneng. Lah kaya njaluk sangu mbok, tak delok Santi njaluk sangune mbok. Wis meneng tak rodap tenan. Meneng. Mas, Mas Kris. Aku fotoku dicolong karo Mas Bambang lho, piye? Lah fotomu anak semute tak dilat to. Sing omong aku bendina disawangi lho karo Mas Ati tak Bambang. bandemi fotomu. Alung tak sawangi to. Piye Mas ngono kuwi Alah Mas? bolo Pak Dik. Nyapa to Pak Dene melu. Aku iki kok tau. Kris, kok nomor rekeningmu pira ta, Kris? Kapan jero nomor rekening? Ora, ya engko mbok menawa aku le rejeki kan ya tak paring jenenge kanca. Mbok menawa butuh gendul-gendul apa tak paring. Tutupne pra. Ya tutupne. Tetep enak. Kuwi. Weh, jonggarai rame. Iki YouTube pirang-pirang. Kowe ya dadi nganu seneng karo aku pisan. Wah, wong tak gecek sirahe. Ya. Kaya klebon gurep. Ya. Rerencene Yo, yo. rasa tresno Sesarengan Cahyono Swantara, gulit kantor kagem warga masyarakat dusun Prapatan, sugeng mungon, sugeng midhangetaken menika saking Sanggar Seni Cahyono Swantara. Luwes sutati RKO Audio. Alayo. Ayo kan sok lanang kendang. tresnaku marang sira
Kopine teko Ayem. teh yo teko kendang tiupengne garaan salagareng Gorokanmu garing, Mas. garing ndalah lampune mati pisan Endi? Lampu endi? TK Lampu TK ku? lah karo aku maca lho karo wong dijeglekne to Pak lah ket sore mati niku Sore mang ora no. Alah, Aku salin mang lho Padang. jenengan salin minggah mriki to Heeh. basa roh kula teng Juras wah MC-ne ket pateni jrek ngoten kok aja dipateni Petengan no. Petengan. Lemu macak. lho nggih sentolopan kaya wong nyuluh kodhok ngono kene Heeh. nyanyi kalau bojomu kalau Mas Bambang gorokane garing. apa Mau dipundutkan kopi? walah nyerapot tondo repot Mau enggak? mau Mau. gak usah Sekarang? rek ora usah tak jiko dhewe aku ra kiting ngono tak jiko dhewe aku iso kok iso Ya ben mesrano lho, Mas. mripate lho sapa kene Gak oleh ya, Mas. ya ora oleh padine nyekel nyekel apa tutabuh Alam dek ini aku arepe bubuk yo mau ngancani VC no, Mas. Gres, aku sumpah ora Gres, aku ki ngerti dhewe aku karo kowe sinara wedi. Aku apa tau toko nikung karo bojone wong ki ora tau. Wong genah. Tenan aku ora tau nikung bojone wong, Gres. Kowe rasa melu-melu, Mbok. Mas. Apa neh? Sama kok gak ngelingi to. Ngelingi apa neh tepek akeh men kenanganku karo kowe. Sama nek aku arepe bubuk ngono, sayang sleep well gak? Ngono. Apa slip bel ya, Pak? Ya arepe bubuk terus VC ngono kae lho, Mas. Anake picek to, anak picek. Ora PC. Marah, mulai marah. Lah ora ana supiye sawangen lho, padene wing nggawa tabuh, mase nggo tabuh. Kae lho, klike turu. Lah turu kok mau sebut gitu, Mas. Ya, ngono. Apik ya Mas lagune, Mas. Apik sing nyanyi ya. Apa apik nget? Oh, apik banget. Apik banget. Nggonku Karya cipta Pak Dalang. pipi sana SPD. Nggih. Sepeto sing nyanyi kae. Mesti ngono kae. Sing nyanyi sapa Mas? Sing Mesti nyanyi kok sapa? ngono nek ning mesane. Kae sepeto sing nyanyi. coba bagi. Oh, lu mesti senti. Pacare kok. Nduk, iki sampean bar suro rencanaku tak rekon, Nduk. Heeh. Nggih. Rekaman, heeh. Rekaman. Lagu iki. Ingkang Niki. nembang sinten? Hah? Ingkang nembang Ya sinten? panggah sliramu to kok ya. Oh, video klip. Heeh. Lah musuhe sinten? Hah? Musuhe sinten? Aku. Zat keceplosan ta, Mas? Bejo. Yalah. Kowe sambungai. Kudune kowe iki susah kok malah bunga kowe dhewe asline yo sir karo aku. Ki kapan aku muni ngono? Lah piye to kenasir nolak anu kok ya. Nyon apa Yuk. apa nyanyi? Ala wis meneng Pakde ora aku ora bakal lho Pakde. Kris, ya boloku ya. Yuk. Reronceni rasa tresna Gurit katresnan puisi cinta karipta dening Ki Didik Wibisana. Matur suwun ya, Mas. Iki wis tekan Kalimantan. Niki. Heeh. Nggih. Terus tekan wingi Grebek Suro, tekan Ponorogo lagu iki. Alhamdulillah. Wes mugi-mugi ndang bledos, Pak. Lagune bledos wis. Ya. Oh kena nggih tuku omah neh. Kena gene kat omah. Kena nggih ning kat omah. Omah sapa? Omah. Ya. Pripun iki? Sampun? Oke. Ya.